Ora pangling anak-anakku sing wis padha sowan ngersani wong tuwa. Nala Gareng padha kanthi harja sapraptamu tole tansah pinanginganing kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang putra Punala Gareng. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama semban kula. Iya. Cah bagus tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestune Bapak Tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripih ndayana ning kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula Rama Semar. Ya. Diprayogakne nggonmu sowan ngersaning Bapak. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Punala Gareng Bapak Semar. Petro slamet sowanmu neng Karang Kadempel tole. Wilujeng, Pak. Bekti kula kunjuk ngersanipun Bapak. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih, Pak. Iya tak tampa. Anakku panenggak. Petruk kanthong bolong. Ora liwat pangestuku Tampanana tole. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Diprayogakne anggonmu sowan ngersaning Bapak. Sampun boten kirang prayogi, Pak. Anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar, sesembahan kula inggih tiyang sepuh kula. Bagong anakku ragil sing bagus dhewe. Padha kanthi harja sapraptamu Bagong. Pangestune Semar wilujeng. Bekti kula katur nggih Bapak Semar. Iya. Tak tampa cah bagus pangestune Bapak Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih ndayana ning kasantosan diprayogakno anggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi, Bapak. Anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar wonten ing Karang Kadempel, Bapak Semar. Iya. Mestine do kaget. Ora kaya adat sabene anak-anakku tak lumpukke ana ing Karang Kadempel. Ndatosaken kejut raos sing manah kula sajake badhe wonten wigatos ing badhe dipun ngendikaken Bapak ingkang tinampi dhateng sangganipun para putra menawi kepak-kepak kawareng-wadharing kathah rasa aneh-aneh to reng iki kaya sok sowan ning kraton wae ya tata kramane ya Tru kepareng lambabarna ingkang sejati kula nedya nglungaken jangga nilingaken Karna Mastuti sabda pangendhanipun Bapak Semar Badranaya. Semanten ugi kula nyadong dawuh Pak enten rembag napa? Nek dipun parengaken Petruk nyadong dawuh upami wonten ribet mangke sak gaduk-gadukipun Petruk saged ngudari ribet penggalipun Bapak. Enten napa Pak? Menawi Bapak kepengin gadhekaken sertifikat umpaminipun Bagong ya omongane kula sagung nglantaraken, Pak. Kula gadah channel ingkang bunganipun namung sekedhik. Nanging menawi mboten menika ing dados wigatosipun mata-mata sababipun Bapak ngempalaken para putra kepareng hambabaran ingkang sejati kula nedya nglungaken jangga nilingaken Karna Mastuti sabda pangendhanipun Bapak Semar Badranaya. Sepisan nggonku nglumpukke karo anak-anak ki sejatine ming pancen kepara nyata aku duwe niat, duwe gegayuhan. Ngelingi yen aku ki dadi kamituwaning padukuhan Karang Kadempel. Mongko umurku ki wis tuwa. Aku ki wis ora iso diitung umure Semar kuwi pira. Lehku dadi dukuh ana ing Karang Kadempel kuwi wis pirang-pirang periode. Nganti saiki tak tawakke ana ing Karang Kadempel ora ana sing sagung ganti kalawan aku. Mula tekan dina iki
masyarakat isih percaya marang Semar Badranaya. Nggih. Menika mujudaken satunggiling kanugrahan lho, Pak. Mboten wonten ingkang wantun ganti dhateng Bapak menika ateges Bapak menika mboten tergantikan. Utawi Bapak menika anggenipun ngesui para kawula menika lahir batin lan tinresnanan dening para kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Nggih. Terus kersane Bapak, gandeng dina iki aku kepilih meneh 2019 tekan 2024. Mula aku duwe niat kepengin gawe majuning desa Karang Kadempel. Sing dikersake Bapak majuning desa Karang Kadempel. Kene rada nyaket sik lit padha lungguh. Aja sepaneng, aja saklek. Iki mung rembukane wong tuwa karo anak. Aja nganti ana rasa sangga runggi sing kepenak. Sing semeleh dhisik atine mengko ndak malah duna dungkap ngono bakal nampa apa sing dikendikake karo bapakmu Semar Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong Handrah ingkang Puswitarum kasilring samirana mrih Om Sekar Gadhong lakoni mau ya wewangunan babakan batining para kawula sak desa Karang Kadempel. Ya kuwi manunggalake rasa manunggalake sedya para kawula sak Karang Kadempel supaya cancut gumregut rumangsa minangka dadi jejer putra bumi Karang Kadempel kudu gelem lan kudu sumadya mbangun karukunan katentreman ana ing Karang Kadempel. Sabab tumrap bapakmu Semar Tole sing jeneng wong urip ana ing alam padang kuwi tentrem-tentreme ku yen sumanding sedulur sumanding sanak kadang mitra kawruh mongko srawunge ya apik srawunge ya becik yen srawunge apik srawunge becik tur akeh kanca rowange barang sing angel dadi gampang sing abot pekasan dadi enteng ning kosok baline arep numpuk brana picis numpuk bondo nganti sak gunung sak umpamane nek ora tepung karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparuh uripe ora bakal kepenak pesasat jagat iki sepi sepen ora eneng menungso nggih mula srana wewangunan ingkang bakal tak wujudake mau ya kuwi wewangunan batining para kawula ingkang ora ngerti dadi ngerti ingkang ora tepung dadi tepung pekasan wong sak Karang Kadempel padha rukun pamrihku apa-apa kuwi ginayuh saka ingkang cilik ora ana adaan tumuli dadi gedhe merga yen tumuli dadi dhuwur utawa dadi gedhe kuwi gampang nggone mbledhos yen tumuli dadi dhuwur kuwi gampang nggone bakal tiba utawa rubuh mula dasare kudu kuat dasare kudu sentosa yen arep iso dhuwur ya kudu alon-alon nggone munggah saka ngisor tekan dhuwur kudu setapak kudu sak jangkah ditambahi sak jangkah meneh wekasan tekan dhuwur yen arep tumuli dadi gedhe ya saka cilik saya gedhe lan tumuli dadi gedhe kanthi cara mangkono kabeh bakal awet kaya tentrem ingkang bakal tak wujudake ana ing Karang Kadempel tentreming desa Karang Kadempel tumular ana ing desa sijine tumular dadi desa sijine tumular menang menyang desa sijine mengko dadi sak kecamatan dadi tentrem rong kecamatan telung kecamatan gedene dadi kabupaten nggih yen sak kabupaten bisa tentrem wekasan tentrem mengko bakal sinandhang dening praja Ngamarta negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya napa sing dikendikake bapak menika kula mathuk kula cocok
Lajeng kersanipun bapak nimbali dhateng putra-putra, kersanipun bapak nimbali dhateng anak-anak. Ning ngendikane bapak niku wis cocok. Kula nggih matuk. Terus saniki anak-anak kadawan menapa? Kula mboten badhe selak bebasanipun kadawan minggah arga mlebet wonten ing seganten kula mboten badhe selak. Bebasanipun kula kadawan mlampah ingkang tebih kula mboten badhe selak. Kaya apa, Gong? Hah? Kaya apa bebasane? Bebasan guru kencing berdiri, murid kencing berlari, ora pas. Kaya aku mau lho imbane mau lho. Kadawan beto barang ngawrat. Sendika tentu kula becakke, Pak. Mugi keparenga paring dawuh. Kula kadawan menapa, Pak? Sendika ndederek. Awet napa sing digayo bapak niku apik lan becik lan kagem kesejahteraanipun para kawula. Mila napa sing dikendikake bapak kula nderek. Nadyan Bagong bebasan kadawan manjing tumangan kula sageh. Tumangan ki apa, Gong? Hah? Tumangan ki apa? Wajan. Lho, kleru to. Tumangan ki geni. Oh, nggih mboten sida, Pak. Kok mboten sida piye to kok mencra-mencri ora. Bebasan kadawan manjing segara kula mboten badhe selak, nanging tetep wonten pinggir kemawon, Pak. Omongan iki ora tau gelem berkorban babar blas karo wong tuwa. Ya tak tampa kabeh kesaguhane. Ya mung aku tak kandha karo kowe ya, Tole. Nggih, kersanipun Bapak. Jebul nggonku bakal duwe gegayuhan bangun desa iki entuk kawigatening para dewa. Ketitik bapakmu entuk sasmita. Bapak pikantuk sasmita menapa? Kula aturi paring dawuh. Sasmitane kuwi tak anggap gampang. Ya gampang, yen tak anggap angel ya durung karuan iso digayuh. Sebabe napa, Pak? Sebabe dewa paring sasmita karo Semar. Nggonku bakal bangun desaku itu muli dadi rancak nir ing Sambikala. Waton Karang Kadempel ki linenggahan pusaka 3 cacahe. Waduh. Pusaka 3 cacahe. Iya. Napa mawon pareng Bapak kula aturi paring dawuh? 1 Pustaka Jamus Kelima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Mandura ya kuwi Kyai Nenggala. Nah, saiki cah 3 ki sapa sing kira-kira arep ning Ngamarta, ning Ndarawati karo ning Mandura? Piye kok do meneng wae iki? Ane ndi reng kowe reng? Aku ya paling ora Ngamarta lah. Ndara Puntadewa ki pyaine Lembah Manah Handap Asor lila lair batin. Aku nyuwun Pustaka Jamus Kelima Sada sediane Bapak. Tak aturake mesti sinuwun Puntadewa paring dawuh. Nala garing Pustaka Jamus Kelima Sada tampanana. Langtuk gawe bali. Aku Ndarawati terus kowe karo Ndara Kresna rak rada akrab to? Heeh. Matur apa anane? Ndara Kresna kuwi ya pyaine ngerti karo labuhane bapak. Mesti diparingke Nyong Petruk Sekar Wijaya Mulya gawanen aturna bapakmu. Rada mayar. Sing ning Mandura, ha iki kira rada akrab karo Ndara Baladewa. Akrab dengkulmu kowe. Kerep gelut aku. Ya saora-orane sekali iki kowe ngisori Ndara Baladewa, Gong. Aja piye? Aku tak nang negara Ngamarta garing nang Mandura. Mergane aku wonge getapan to, Tru. Aku nek digetak wong iki emosiku tidak terkontrol. Oh, nang Ndara Baladewa kok sinuwun kula nyuwun Kyai Nenggala badhe dipun betahaken bapakne Semar. Kepiye? Berdagang jangan berdagang. Berdagang ora tata kok berdagang jangan berdagang. Begadang berdagang ora tata panemane jajalan Bagong kere gedibal 17. Semar arep nyilih Nenggala iki dapure bapakmu kaya ngapa? Aku sing ora iso kuat ngampet. Nek aku nganti emosi, oh geger ning Mandura. Monggo Baladewa iki bolak-balik kalah karo aku. Wah apa? Kono pas kertune elek kok. Oh. Perang kok tekan kowe ora. Heeh. Nek nganti engko aku gelut duel. Duel. Piye?
malah geger. Semar ora iso mbangun kayangan, malah aku nyirnake Nalendra. Waduh. Sing arep sirnake sapa? Prabu Baladewa. Ha kono nggawa Nenggala. Piye carane supaya ngrebut Nenggala? Wis iki disaguhi wae. Gareng ning Amarta aku ning Ndarawati kuwi ning Mandura. Wis ngono kuwi rampung kok ndak malah kedawa-dawa lelakone. Perkara kowe engko caramu arep njaluk piye nek Sinur Mandura kira-kira ora ngeparengake nesu. Kowe ora ndek keprigelan nyolong to, Gong. Kowe kok ngerti? Ngerti wae. Aku iki ming meneng tangga temaru ki nek kelangan mesti dituduh kowe kok. Ning aku ki ming meneng mergo kowe adikku. Berarti wis kondang wis. Bajigur iki. Oh dadi kondang ya. Kowe iki nyolong tangga dhewe ya tok colong kok. Ming TV, ming TV. Ming TV. Salahe aku nek nang omah Rande TV kok ana dok bengok-bengok gayonge ra jamak. Nek arep melu nonton ditutup cendelane sak babah omahe. Ha wong ming nyolong kok tanggane tunggal tembok kuwi lho. Lho ning kan goleki rak langsung kecekel. Oh kowe iki ngayal senengane ora. Wis ning Mandura. Siap. Wani to? Wani. Boro-boro disuwun nenggalane. Bagong ning tak jaluk ya Bagong. Cile. Cele piye? Piye goblok. Tak jaluk aja gawe geger. Hah? Aja gawe geger. Ya ora janji, Pak. Mergo kowe ngerti to, aku ki wonge gampang nesu. Nek Ndara Baladewa engko alus, Bagong Nenggala Tampanono. Pancen Semar gedhe. Lelabuhan itu Prabu Baladewa. Mula Tampanono. Ah kuwi ketoke penak. Mesti tak tampani tur selesai dengan perdamaian. Ananging nek nganti Baladewa getak aku ki ora wong ora tau tahan digetak wong. Istilahé aku ki ora tau mambu ditantang wong, Pak. Nek nganti ana sing nyuwara elek karo aku, wah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mandura mesti bumi angus. Sumbarmu iki lho. Kowe nek omong kaya ya kaya tenan-tenan. Kowe iki mung ijen arep bumi angus Mandura. Oh iki asli terus ora sembrono aku nek ngene iki ora dililani, Pak. Waton Nenggala tekan kene caramu piye aku manut. Sak karepmu. Asli tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ya, wis. Oke, pokoke aku mangkat. Nek kabeh katon wis padha sarujuk, aku njaluk ndang do dilakoni. Ya. Sowana ning Amarta Ndarawati lan Mandura, bapak perlu pusaka 3 kuwi. Nek kowe iso ngaturake pancen anak sing bekti karo wong tuwa lan iso mujudake gegayuhane wong tuwa. Ning yen nganti kowe ora iso nggawa pusaka 3, anakku 3, aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Gunane apa aku ngingu terwelu jerapah karo barongan. Ora kena dijagake. Endi kongkon urung sida iki wis ngunekke terwelu ya. Ha iya, engko iya dikongkon urung sida wis ngunekke jerapah. Kowe apik, aku barongan e. Ngerti tak klethak ndase Semar e. Gong karo bapak kok kaya ngono to. Ha ning ngunekke wong sampenake dhewe ora. Bapakmu iki sing ngukir jiwa ragamu. Ora ana bapakmu kowe ora lahir ning jagat. Mulai yo do menyang. Yo, ayo wong dadi wong tuwa iki kemenangane ngono kuwi ya, Truk. Wong tuwa dele ember ning ngarep lawang kesandung dhewe yo. Sapa dele emberi? Monggo sing dele dheke dhewe. Pokoke wong tuwa ora tau salah, Truk. Nek sing deleke wong liya sampar bapakne, dele ember cenangan. Pokoke ora kebeneran terus bocah iki. Ya wis pokoke kudu manut. Sok kowe nek karo anakmu yo ngono kuwi roda berputar. Bapak karo kowe sia-sia. Sok kowe anakmu ya iso nyeneni ngono sak penakmu dhewe. Ora, anakku tak sayang, anakku cerdas kabeh. Nek nganti tak dukani kono anakku goblok kaya bapakne, ya aja mulane aja. Men pinter, men tumangkar budine. Ngono. Lehmu arep mangkat sok kapan? Saene dinten menika kula bidal. Dinten menika kula bidal, Pak. Kula rada kengsel, Pak. Kengsel piye? Niki nggen kula sekonten genduren patanggon. Mula kula tak mangkat genduren sing mengkene pun rampung gendurenan kula tak mangkat teng Mandura. Sinambi sangu ngiseni weteng mengko nek ngamuk ndak. Wong ngamuk niku nek ngelih ora iso
gayeng pengamuke. Ya sakarepmu. Ngamuk kok ngeliki ora fokus. Sing diamuk rugi engko. Iya sakarepmu Bagong. Sidhem jroning pasewakan Wadyagong tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangonengi lirwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing Sidhem madyaning padukan Karang Kadempel. Nalika semanten gumarenggeng pangandikanipun Lurah Semar tinampi ingkang putra ketiga Kilurah Nalagareng Petruk sumawana Kilurah Bagong. Dados sakoling mangke kasarugeder njaba sami alok yen tana priagung kepareng rawuh wonten ing padukan Karang Kadempel. Wantun minggah madyaning pendhaping padukuran. Katingal nglongok madyaning padukuran nenggih Raden Wisanggeni Bambang Antasena. Raden Gatotkaca, Raden Hanantaraja Datan Kantun, Raden Abimanyu Dumrajak tanpa lara panakarya cingak kang samya mulat. Bye.
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambreganggeng awito denceng dencengan blegegek ugek sadulita mel pitike jago ora padha tarung prenjake ora padha ganter-ganter lah kok iki Karang Kadempel malah kerawuhan lancur-lancur Pandhawa putra-putra Pandhawa Nalagareng waduh Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu rawuh nang Karang Kadempel. Wah, jan seneng ya ring delok cah nom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glulgong pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Arep ngapa ya, Tru? Ambo. Engko gek gawe kisru. Ora. Kuwi lancur-lancur Pandhawa ki piyayine do tata krama kok. Timbali, Pak, wigatine apa? Iya, kowe do anteng dhisik nggih Pak ngestaken dawuh nggih Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula Den. Iya. Kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha kek. Syukur Ndara Antasena bekti kula tak tampa tiba padha-padha kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Ya, Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena bekti kula Den. Iya Nalagaring tak tampa. Ya, Nalagaring tak tampa. Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu bekti kula Den. Ya Nalagaring tak tampa. Iya Nalagaring tak tampa. Ndara Antarja bekti kula. Ya Nalagaring tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca bekti kula Den. Ya Petruk tak tampa. Ya, tak tampa, Truk. Ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu Ndara Antarja bekti kula. Ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu Ndara Antarja kula ketun nggih, Dar. Suwen, Truk. Tamune 5 bagekke kabeh. Ndak-ndake wektu. Bagong tak tampa bektiku tampa anu pengestuku tampanana. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Urung rampung, Gong. Wis men wong ora urung ya ming pangestuke kok. Pangan ya ora wareg. Ya ora ana dayane apa-apa. Aja ngece nek pangestune putra-putra ya ana dayane. Ora mungkin. Dayan ana pangestune sugih wingi-wingi, Tru. Nyatane ya kere kaya ngene kok. Enten apa niki kok ting gruduk rawuh teng Karang Kadempel. Siwa Semar, kula pancen aku ingkang boyong nglawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang boyong sowan marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake kelawan sasmita ingkang wis tak tampa kek. Sasmita napa? Murhanira ya Siwa Semar. Yen ta watara 7 dina ingkang kepungkur Wisanggeni kuwi nyumpena. Wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan. Karang Kadempel kene katon padhang jinggrang, bareng tak titip priksa padhange mau asale saka Sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning Bale Wisma Karang Kadempel. Lah kok katon kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendhapa, mongko ora sak baene.
Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi sumunar? Dudu perkara lampu nanging ingkang mbok pangku mau Sang Hyang Candra, tegese Sang Hyang Wulan. Dipangku dening kakeke Semar. Malah katon aneh, pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kyai Semar? Sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong sumunar tan prabeda kaya sunar ingkang timbul saka raganing kakekne Semar. Mula kan saka kuwi aku pengen nanjihake. Jane Kyaine Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen sasmita ingkang dak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel ingkang wigati upamata kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan, muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau kek. Rungokke kowe. Harep ming batur kaya ngene ning nek diempekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sang Hyang Candra. Sang Hyang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen diwujud disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskiteng esti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus wis krungu aku. Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Arep mati wae. Cangkemmu ki elek terus to karo bapak. Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Ngono. Miwi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakale mati. Nek ngimpi lara bakale waras. Nek diimpekke mati dawa umure. Ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir, kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong, kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewuh, kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek arep kelangan ki ngimpi nek untune pothol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya kaya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae. Wis ngono kuwi. Terus nek Semar mangku Sang Hyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing dimpekke kok. Apa Semar iso ngartekke apa? Ayo mesine iso. Ha coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa, Mir ora? Impen ki ana 3 lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi titiyane Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadaradase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumuli jam 1-an kae aku mapan sare, Bagong. Oh, jam 2 aku ngimpi. Ha kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kuwi. Gawe-gawe kuwi. Ora yo ngerti kaya Ndara ki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk, Bagong. Jagone do kluruk kuwi tegese wis esuk, urung karuan. Wonten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kowe malah ngerti artine kok, ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang tegese wis esuk, Bagong. Dadi impen kuwi wancine ana tegese. Wo, Semar mangku Sang Hyang Rembulan. Iya pancen ngono. Wah, la elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Deloken nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku sing nglakokke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire kok. Malah dibedhekke saiki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar ming bongan bangun. Nang ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumasane Semar ki gablek apa? Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok bongan bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Oke tenan lho sing dibangun Semar ki. Ayo ben ayo wong kersane kaya ngono. Ya dhewe ming kudu ikhlas lahir batin, Gong.
kudu iso ngladeni. Ha iya. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar, tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngoten. Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa. Ning jebul syarat sing sinasmitakaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syarate apa kok ora enteng? Syarate kula kudu iso kenggonan pusaka 3. Pusaka 3 apa? 1 Pustaka Jamus Klimasada, 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do cing clemong saguh. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan, do ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampeyan rawuh mriki ming ajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbok perkara mukti munggah derajat, munggah pangkate mboten. Ning mukti sampeyan kula kinten ming kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar. Niku sing dikarepke sasmita sing mangtampa, Ndara. Kacarian putra lamun kawekasan eka wisanggeni maya. Wisanggeni maya Wisnu Pradena ing kong. Yen mung bab perkara kuwi aku saguh mbantu kek. Saguh. Iki mboten enteng lho sampeyan kudu matur karo pepunden. Aku karo Kakang Antasena yang bakal sowan marang Praja Ndarawati. Matur karo Siwa Ndarawati. Bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karo adhiku wis ngrisengan ning Ndarawati, Mar. Mengke nek Kang Wa mboten maringake, nek wakku Ndarawati ora maringake disuwun ngampil karo kakekne Semar, tak kira tak anggap Siwa Ndarawati kuwi ora ngerti labuhane kakekne Semar. Mula wis dadi ceping tikat nek nganti ora maringake rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sampeyan mangke adu arep kali Ndara Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik Garba Ruji. Siwa Semar, aku lawadiku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada marang Siwa Kuntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen dikeparengake aku tak budal ning Mandura, ya mung aku ora duwe kanca. Wah, Semar aku golekno kanca. Niki Bagong sing selo. Kowe selo ta, Gong? Selo aku. Piye napa? Kon ngapae? Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kok kowe nang. Mbok ngomongi ngarep sik muni tiwas mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demeken bathuk ureng. Ngopo? Demeken to? Ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku tok arep masuk angin, Reng. Masuk angin kok arep krasa. Krasane mriyang awake. Bagong ora gelem nderek Ndaramu Antarja tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkeme mer. Mbok sing apik. Kuwi lho kowe iki karo bapak kok sak penake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek omong ki waton mecotot e. Karo anake kok tegele kaya ngono sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku terus ungris-ungrisen selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ayo mulane bapakku nek omong kon nganggo aturan. Apa lambene ditempleki potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sampe naik dhewe. Saguh ora. Aku ya lara, Pak. Saguh ora. Lho, lambeku wis garing. Saguh ora. Mataku tinggal pire, Pak? Ki saya parah ketake, Pak. Nek ora saguh ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Wis, Ndara Antarja. Piye, Bagong? Kali kula nggih. Yo. Ning ora jajan. Lah, ndelok wis pahit iki. Tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, nderek. Yo, mel aku ya, Bagong. Nggih, siap, oke. Ndara Antarja. Aku engko ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Oh ya pengen. Aku kuwi ambles terus nek ora tau bumi sing tak ambles. Bola bali ya ambles bles. Kira-kira ana kesempatan bles.
ning udu bumi. Ya wis ora apa-apa, mengko ambles bumi karo aku nggih. Iso ngayomi? Iso. Asik. Di pengalaman anyar truk tak mangkat. Mugi-mugi sedaya sami rancak nggih Ndara. Rekat lampahing rata tanpa antara. Prateng sukuning arga ram kang tumingal. Ram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos semangkah sangganing Waraputra. Dumrajak tanpa larapan rawuhing Begawan Durna. Nalika semanten akarya kagiat kang samya mulat nenggih Kilurah Nalagari Petruk Swara Bagong. Menika mboten pangling Begawan Durna ingkang rawuh sami wilujeng Mremban. Gandhak mleguduk swalu gembal Semorante hawela. Ya Semar. Niskala ora nemen swiji apa praptaku ning Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti nggih Mremban. Ya tak tampa. Pangestu Kutamanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bekti kula Penemban. Nalagaring tak tampa. Pangestu Kutamanana ya Nalagaring. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bekti kula Penemban. Petra kantong bolong tak tampa. Pangestu Kutamanana ya Petra. Nggih. Penemban. Bekti kula nggih Penemban. Bagong. Tak tampa pangestu Kutamanana Bagong. Nun inggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Terus? Bar ketekan piyai kok ketekan iki ya piyai. Iki piano iki. Piano piye? Ketoke piyai ning jeroane gentho iki. Ya udu kaya. Wah, domongi kok deloken ora percaya. Kuwi iki pendhita lho, Gong. Pendhita iki saiki akeh sing serban ketune mung putih tok, ning jeroane lecek iki pirang-pirang. Termasuk Durna kuwi. Wis senengane icok-icok nglincipi carang papa adu kono adu kene. Mula Mir. Hati-hati ya, Pak. Iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, anggere ana rame-rame tlusap-tlusup kuwi provokatore kuwi. Oh iya ya, Gong. Mula hati-hati, mula tak arani pendhita ndok bosok ya kuwi. Kok ndok bosok? Ayo jabane apik ning jerone mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa, Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa. Tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutaning anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh?
Sinuwun ngestina menika Nalindra Gung Binathara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten Pedukuhan Karang Kadempel. Niku rak jenengane. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur. Ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngastina. Ya, Semar ning kanggo jaga marang sakabehe ingkang diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun penemban. Wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar. Nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa to wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora abdat sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa penemban, mboten kanyono-nyono kula menika nyumpena bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumunten kula nampi siwisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun boten kitang namung sak uruping damar, sak umuring jagung, negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapak Durna kula aturi sowan dhateng Karang Kadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngastina. Menawi Semar mboten purun, kadangwa Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula aturi grobaki negari Ngastina mboten badhe kula awel waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngastina. Ngono kuwi ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawaning Nalindra Ngastina Semar supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye bakal keturutan? Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki, uripmu ora bakal mlarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngastina, ora ketang ngomong tulung kedheping paningal, kowe lenggah nang negara Ngastina, oh, pendopo Pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yen perlu ukirane diprodo Mas. Lho, apa orang gleleng? Omahmu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa memper kowe iki panakawaning Nalindra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kok le mesake temen to Semar? Kowe iki abdine para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene, uripmu isih sarwa kekurangan. Mula wektu dina iki mujudake sawijining kaludhangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngastina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba kae wis tak cawisake kereta kencana ing atase ming batur, ing atase ming Panakawan, kok ndak tak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang to kowe numpak kereta kencana. Dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titiane Semar. Apa orang gleleng? Sowan ning negara Ngamarta kok nitih kereta kencana. Kereta kencana sing kembari kereta kagungane anak Prabu Puntadewa. Lho, apa ora moncer? Apa ora moncer? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem. Ah, yen ngono kowe pancen badal dawuhing anak Prabu Duryudana. Monggo pernatan negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuhing Nalindra Ngastina bakal nampa pahukuman ingkang sakmurwat kalawan keluputane. Apa kelakon kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Terus? Tata-tata lu terus. Siap. Itu iki rembugane wis mulai memanas iki. Kowe apa aku? Manut. Sing mangsuli kowe aku ya manut, aku ya wani nek Durna. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku? Aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men ora apa-apa, wong biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Tru. Apa aku wae, Tru? Wani apa kowe? Wani. Wis ora do ting Clebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu penemban. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Ah, duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira Nalindra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Niki dudu ewuh perkara kula duwe gawe niku mboten.
Ning niki ewuh kula niku kula duweni panjangka. Panjang kamu apa? Panjangka kula inggih menika mbangun desa. Lho, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggah wonten mriki Ndara Wisang, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut. Kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngeten niku mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih, nggih.